Cik, cik, bismillah.
Cik 1 2 Cik. Cik bismillah. 1 2 cik.
kita yang berbahagia hari ini. Selanjutnya kami serahkan kepada panitia. Cek, cek, satu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahalla an-nikah wa harrama asy-syifah li'annahu asasun najati min syahawati syaitaniyah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa huwa khairul bariyah. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa itta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Wa qala aidan hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba 'ani sunnati falaysa minni. Al-hadis amma ba'du wa ba'da tahiyyah. Hadratal mukarramin, para alim ulama rahimakumullah. Kepada yang terhormat Bapak Bupati Oku Timur, kepada yang terhormat Ummil Ma'had Ibu Nyai Hajah Lailatul Badriyah beserta keluarga, kepada yang terhormat Kiai Haji Agus Tobroni Hanani beserta keluarga selaku Sahibul Bait. Kedua, keempat mempelai yang berbahagia, hadirin seluruh tamu undangan rahimakumullah. Awalan, dalam suasana yang berbahagia ini tiada kata yang indah kita ungkapkan kecuali ungkapan puji syukur kepada Rabbul Jalil Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan rahmat, taufik dan hidayahnya kita bisa bermuwajahah bil wujuh di majlis ini dalam keadaan sehat wal afiat tanpa ada halangan suatu apapun. Salawat teriring salam semoga tercurahkan kepada baginda Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Nabi akhir zaman, Nabi yang selalu kita nantikan syafaatnya kelak di yaumil qiyamah. Hadirin tamu undangan rahimakumullah, perkenankanlah kami untuk memandu acara yang akan berlangsung pada pagi menjelang siang ini. Resepsi pernikahan antara saudari Ana Nailatul Muna dan saudara Muhammad Hamami serta saudari Ana Nailatul Zulfa dan saudara Sibro Melisi Rodi dengan susunan acara sebagai berikut. Acara yang perdana pembukaan, dilanjutkan dengan butir acara yang kedua qiraatul Quran. Butir acara yang ketiga penyerahan. Butir acara yang keempat penerimaan. Sambutan Bupati Oku Timur menempati butir acara yang kelima. Butir acara yang keenam mau'izatul hasanah. Doa selagis penutup menepati butir acara yang ketujuh. Hadirin rahimakumullah, marilah acara ini kita buka dengan membaca Ummil Quran dengan harapan semoga acara kita pada pagi menjelang siang ini mendapatkan ridho dan berkah awal hingga akhir.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Liridhaillah wa li syafaati Rasulillah wa li khusuli maqasidina wa niyatina wa hajatina husan hajati sahibil hajah min hawaijid din wad dunya wal akhirah bi barakati wa karamati suratil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadirin yang berbahagia, wutir acara yang kedua, qiraatul Quran, yang dalam hal ini akan dikumandangkan oleh beliau Ustadz Didik Soleh. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah. Alladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha. وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم وإن تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد ولئن كفرتم إن عذابي لشديد ولئن كفرتم إن عذابي لشديد صدق الله العظيم. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek, cek. Cek. Sadaqallahul azim, sadaqallahul azim, wa sadaqa rasuluhul karim, wa nahnu ala dzalika minasyahidin asyakirin. Kepadanya diaturkan. Hadirin yang berbahagia, butir acara yang ketiga, kata penyerahan dari pihak mempelai putra
Yang pertama dari pihak mempelai putra Muhammad Hamami, kepada yang mewakilinya, waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan khairu nabiyyin arsalah. Allahumma fassalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa dhawih. Amma ba'du, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hadratal kurama, para masyayikh, dumateng ngarsanipun Rama Kiai Afandi, Rama Kiai Anwar Rubai, sedaya masyayikh ingkang boten saged kawula sebataken setunggal-setunggalipun, ibu-ibu nyai, wabil khusus dateng Rama Ibu Nyai Badriyah, sedaya ibu-ibu nyai ingkang rawuh, seluruh Korkopinda Kecamatan Kabupaten Oku Timur, wabil khusus Ibu Pati, dateng sedaya tamu undangan kakung mewah putri, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah, wonten ing enjing setengah siang menika kula saha panjenengan sedaya katakdir saged sareng-sareng rawuh wonten ing majelis ingkang agung, majelis mubarak menika, dalam rangka mangayu bagya dhateng walimahipun Kakanda Muhammad Hamami melawan Bude, ini kalau bahasa ini Bude, Bude Muna, tawi neng ana nailul Lailatul Muna kalian Alustad Sibro Mulisi no polisi to Pak, kalih neng ana Lailatul Zulfa, Nailatul Zulfa, weh angel. Kanthi keadaan sehatan wa afiatan, mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya estu saged dadosaken temanten kekalih, dadosa temanten ingkang sakinah tumakninah. Amin Allahumma, amin Allahumma. Di samping sakinah tumakninah, mugi-mugi kanthi lampahipun mangkin dadosaken keluarga ingkang mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Sholawat salam mugi kaaturaken wonten ing ngarsa junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam
ingkang sampun paring pinten-pinten tulodo dhateng kula saha panjenengan sedaya. Mugi-mugi kanthi pernikahan kita niki mangkin srontol now. Estu temanten berempat, estu dadi temanten ingkang sae barokahipun derek Gusti Kanjeng Nabi. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para hadirin ingkang kawula hormati, teng mriki sepindah kawula mewakili atas nama tiang sepahipun Mas Hamami ngaturaken matur agunging panuwun kula sak warga sak pengerompyong ingkang luar biasa kathahé niki dipun sambut kanthi sae, dipun paringi pasugatan penghormatan ingkang luar biasa. Kanthi menika sepindah kawula ngaturaken matur sembah nuwun ingkang tanpa upami. Maewu-ewu matur sembah nuwun. Kranten di luar ekspektasi. Rumah saku ya rada rapatek rame lah biasa. Ternyata luar biasa. Saking arah menika sepindah malih kawula atas nama keluarga saking Mas Hamami estu-estu boten saged matur ingkang runtut niku kula ndredeg sejene teng ajenge para masyayikh nih. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Kaping kalih kawula kapatah masrahaken Mas Hamami wonten ing keluarganipun Romo Kiai Tobroni Hanani lan keluarga. Kawula pasrahaken kanthi ucapan bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah. Kula pasrahaken Mas Hamami kanthi pasrah bongkoan. Monggo niki Mas Hamami niki wis cek entah isone ya mek gur ngundang gandeng bojone jian. Nggih. Guyu. Nggih. Dadi niki jenengan kula wentah kanthi sae, tapi insya Allah bekal panjenenganipun Mas Hamami mondok niki insya Allah kena diplekoto rono rene. Amin Allahumma amin. Nggih. Terus dijak berjuang insya Allah mboten mengecewakan. Amin Allahumma amin. Selajeng mangken sak bakdanipun paripurna bilih keluarga saking Mas Hamami niki badhe jengkar lan nyuwun pamit datang keluarga mriki mboten enten pengariye nih cara tiang biyen niku mesti dipengari dhisik ben rutut antut. Lah niki pun atut wis ora usah dipengari wis kendel. Lah niki sedaya pengrompyong tapi pengiring saking Sumber Mulya niki mangkin badhe kepareng nyuwun pamit. Nyuwun doa restu dhateng panjenengan sedaya sak bibaripun acara, sak jengkaripun para pengiring lan sedaya para undangan. Kawula sak rombongan awit saking dalem mriki ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak nemai keselamatan, kesehatan dipun tepihaken saking sedaya rubida zahiran wa batinan. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para hadirin sekedhik kawula matur khususnya datang temanten bilih napa namine manten niku ngibadah. Mula ya mulai teko jaranan napa niku. Reog ngantos dumugi ni antene gambus niku namung kamuflase.
hakikate mengke panjenengan khususnya Mas Hamami niki badhe nglampahi urip ingkang penuh dengan perjuangan. Perjuangan zahir, perjuangan batin. Mula dawuh Allah Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama niku wonten salah setunggalipun hadis niku duka hadis niku maudhu napa sing penting sae. Dawuh hadis Rabbana hablana min azwajina. Nggih. Niku teng hadise min sa'adatil mar'i arbaun min sa'adatil mar'i. Papat setengah saking ndadekne wong niku bahagia. Nomor siji ayyakuna zaujatuhu sholihatan. Nggih. Nomor siji wong lek duwe bojo niku bojo sing sholihah. Sholihah niku ya nika tenggene setunggal dawuh khairun nisa'i man nawa namine niku tasurru idza nuzirat wong sing lek disawang nyenengne aja njelehne Mbak Muna halo guyu dadi aja njelehne ayu-ayu kadang-kadang yo njelehne sing iso yo ayu nyenengne niku salah setunggal iki ora ngengkelan. Nomor loro man tasuru idza nudzat terus nomor loro tutiu idza umirat. Kebiasaane Kang Mami niku napa? Niki Kang Mami mawon nggih ngapunten. Kang Mami niku kebiasaane ngopi kalih rokokan lek isuk. Kalih meteti manuk. Jenengan sembadani. Ngapunten nggih, mumpung aku nyekel mic. Nomor 3 wala tukhalifu fi nafsiha wa mali. Nggih, ora selingkuh. Karena sampune nikah niku kadang-kadang rumput tetangga lebih hijau. Jadi jangan sampai ada dusta di antara berdua. Amin Allahumma amin. Wa dzurriyyatina nomor loro wa auladuhu abroron. Nomor loro tiyang sing bejo niku duwe anak-anak sing apik-apik. Wane niki insyaallah calon-calon ini ku sae. Mergo prosesnya ya ning pondok, insyaallah nglahirne ya ning pondok. Amin Allahumma. Nggih, bar niki budal mondok malih. Nggih, kita dongaaken mugi-mugi ya aja kerasan nemen-nemen ning pondok. Nggih. Ya setahun, 2 tahun, 5 tahun boyong. Beh suwi men 5 tahun. Nggih, tapi lek dilampahi mboten suwi niku. Lek dingen-ngen niku duangu 5 tahun. Nomor 3 wa khulatauhu sholihin. Di antara sa'adatul mar'i niku cecampurane mujalasae niku kalih tiang-tiang ingkang soleh. Dateng rama-rama kiai ingkang wonten ngajeng menika. Aja kaya awak dhewe. Iki kon kancanan kalih kula tok niku. Padha irenge. Tapi manas kan kalah manise gitu. Alhamdulillah. Terus nomor sekawan warizkuhu fi baladihi, rizkine tenggine wa ayyakuna rizkuhu fi baladihi. Jadi rizkine niku tenggine negarane. Ini berarti cek dikirim nih Gus. Nggih, ampun lali kok gak gelem ngirim. Nendi ki? Oh nggih. Nggih. Pesan saking kakak pertama nih.
Nggih. Iki pesenan saking kakak pertama pilih binjing katuran tinju manten teng dalemipun almarhum Bapak Ahmad Towil sakwarga sedaya mawon. Nggih. Cukup ngene, Pak. Oh, siap. Mboten sah kuatos. Pun disiapi reno-reno. Reno-reno. Yes. Ya paling pol elek-elek ya banyu putih. Alhamdulillah. Guys, kepindah malih enjing ahad katuran rawuh sedaya wonten ing Sumber Mulya. Pun cekap nggih kula kinten atur pasrah lan sekedhik ular-ular kangge masku tercintai. Cekap wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih. Kula niki pumpung dadi Gusmi. Nggih, Gusmi Gus sing nyekel mik ngono. Dadi pumpung tengajeng niki tak entek-entekne pisan niki. Kok jarang nih mboten setahun pisan ngenten niki. Kula kinten cekap wonten kirang langkungipun atur kawula pribadi nyuwun agungi pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun sedaya kirang tata kramanipun warga saking tlatah Sumber Mulya nggih. Zahir batin kawula atas nama keluarga ugi nyuwun agungi pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Akhiran billahi taufik wal hidayah waridha wal inayah wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau dihaturkan terima kasih. Hadirin yang berbahagia, penyerahan dari pihak mempelai putra yang kedua, yaitu dari Sibru Mulisi Arodi kepada Bapak Sohahun Zainun, waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillah alladzi syara'a wa ahalla nikah wa harrama sifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa syafi'ana Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ummatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Allahumma fashalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumil qiyamah, amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa ankihul ayama minkum was-solihina min ibadikum wa imaikum yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih wallahu wasi'un alim. Wa qala Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man tazawwaja faqad akhraja dina nisfa dinih falyatakillah fi nisfil akhir. Al hadis. Hadratul Qurama wal Fudala al Aiza, para alim ulama, para besenepah wonten ngersanipun para bapak, para bini sepah, para masyayikh ingkang tansah kula takzimi,
ingkang tansah kula ajeng-ajeng barokah ilmunipun, barokah doanipun. Wabil khusus dumateng Bapak Kiai Haji Tobroni selaku Sohibul Bait, Sohibul Hajah wonten ing wekdal punika ingkang tansah kula takzimi. Umil Ma'had nggih punika Ibu Nyai Lailatul Badriyah ingkang tansah kula takzimi, tansah kula antu-antu donganipun. Sedaya pengombyong saking kemanten sekawan, kemanten kekalih putra-putra niku wau ingkang tansah kula mulyakaken hadirin awal hadirat rahimakumullah. Sepindah monggo kita muji syukur datang rasa dalam Allah biqolina alhamdulillahirabbil alamin. Kita saged makempal, kita saged bermuwajahah wonten ing majelis punika kanthi keadaan sehat wal afiyah tansah dipun takdiraken Allah Subhanahu wa taala ing dinten punika, detik punika saged makempal kanthi niat lan tujuan ingkang sae nggih punika resepsi pernikahan manten sekawan ingkang mugi-mugi anggenipun kula panjenengan sami tansah tindak saking dalem piyambak tansah dadosa amal ingkang sae, amal ingkang katampi wonten kersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya robbal alamin. Nomor kalihipun salawat salam mugi tetep kalimpahaken dhateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita dherekaken sedaya syariatipun. Nggih niku syariat nikah. Iki syariat yang paling populer nggih. Syariat yang paling bergengsi nggih syariat nikah. Buktine kathah sing boten furqah. Terus mawon berarti penak tenan iki. Iki syariat sing luar biasa, syariat sing dadosaken kula panjenengan sami langkung ngestokaken napa dawuh-dawuhipun Allah, dawuh-dawuhipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kemanten sedaya sekawan punika tansah dipun paringi ridho saking Allah Subhanahu wa taala, tansah dipun limpahaken rahmat magfirahipun saking Allah Subhanahu wa taala hingga akhiripun saged nerasaken perjuanganipun tiang-tiang sepahipun. Amin. Amin ya robbal alamin. Saderengipun kula nyuwun ngapunten saageng-agengipun. Kula wakilipun saking mamas kula nggih punika Bapak Lukman Hakim. Kula niki adik sing paling ragil piyambak, nggih kalan niki Pak nggih. Nyuwun ngapunten niki. Kedai mamas kula wonten niki kula nggo kalan nggih. Kula adik ra manut malah ditendang kula niki nggih manut mawon kula. Nggih niki wakilipun saking mamas kula. Sepindah kula matur mendah nuwun anggenipun Bapak Tobroni sak keluarga ageng anggenipun nyambut kula sak rombongan saking Lampung kanthi sae, kanthi luar biasa, kanthi padangipun penggalih. Mugi-mugi napa ingkang dados sedekahipun to jari Bapak Tobroni sak keluarga tansah dipun paringi piwales ingkang langkung sae saking Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya robbal alamin. Lan saking kula namun ngaturaken jazakumullah khairal jaza. Ingkang nomor kalih nggih punika kula dipun pasrahi saking mamas kula nggih punika supados masrahaken keponakan kawula ingkang nami Sibro Mulisi. Iki janjane cara umure tasih 24 tahun, Pak. Nek cara niki tasih murohek. Murohek napa balik niki. Nggih alhamdulillah niki ditakdir teng Allah sampun wayahipun simah nggih alhamdulillah. Nggih kula namung saged ngaturaken dhateng Bapak Kiai Tobroni nggih kawontenanipun kados mekaten. Nggih ganteng nggih mboten, ireng nggih nemen. Nggih niki wonten kados mekaten. Tapi insyaallah anggenipun Allah jodohaken dhateng Sibro angsal putrinipun Bapak Tobroni mugi-mugi niki keputusan Allah ingkang paling sae menggahipun Allah Subhanahu wa taala kedepanipun dadosa lari-lari ingkang saged istiqomah mengemban perjuanganipun agamane Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Nek secara fisik insyaallah keranten nggih sampun mondok, sampun
wonten pendidikan pesantren insyaallah secara matekan-matekanipun pun cekap. Secara hitungan Pak nggih. Tapi nek secara kenyataanipun kekalih kemanten iki dereng wonten sibro khususipun iki dereng enten pengalaman sama sekali. Nek cara hitungan kula nol besar Pak nggih. Dereng saged nyambut damel nggih blas. Napa mawon boten gadah napa-napa gadahanipun nggih namun raga lah nyawa niki. Nggih mugi-mugi nyuwun ngapunten ingkang kathah kula pasrahaken bonggoan wonten ing kados mekaten kula kawiti kangge bismillah wabillah wa minallah wa 'alallah wala haula wala quwata illa billah. Kula pasrahaken dhateng Pak Tobroni mugi-mugi Sibro niki dados generasi ke depan, generasi Islam ingkang saged ngembangaken dhateng agamanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Ingkang saterasipun nggih punika kula sak rombongan samangkin menawi sampun cekap anggenipun acara punika kula sak rombongan nyuwun pamit dhateng Lampung. Mugi-mugi kula sak rombongan saged saged ngestokaken lenap kula sak rombongan iki saged slamet saking dugi dalem kanthi keadaan sehat wal afiah boten wonten aral setunggal punapa. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Saterasipun nggih keranten niki Sibro niki nggih termasuk putra ingkang bajeng Pak nggih. Bajeng lanang. Teng mriki enten pondok, teng mriko nggih enten pondok. Niki sayugjane terus pundi niki kula pasrahaken teng Gusti Allah mawon. Nek karepe sing nggih teng mriki nggih Pak nggih. Nek karepe mawas kula nggih teng mriko. Lah niki. Niki sing tepak kula pasrahaken teng Allah mawon. Niki Allah sing badhe ngatur, mugi-mugi keputusan Allah ingkang paling sae menggahipun Allah Subhanahu wa taala. Niki saking ka Allah. Mbok bilih ingkang saged kula aturaken mekaten kathah klepatanipun kula matur, kathah keluputanipun anggenipun kula matur. Utawa rombongan saking Lampung kathah ingkang kurang mahanani, kurang sayukjo menggahipun panjenengan. Kula nyuwun agungi samudra pakan sami. Saking kula ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau dihaturkan terima kasih. Hadirin yang berbahagia, acara yang keempat, penerimaan dari pihak mempelai putri yang dalam hal ini akan disampaikan oleh beliau Bapak Kiai Haji Imam Rosidi. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Salatan taghfiru bihadz dzunub wa tuslihu bihal qulub. Wa tantaliqu bihal usub wa talinu bihas su'ub wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mangsub. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Dumateng para alim, para ulama, para masayikh, bil khusus panjenenganipun Romo Kiai Haji Anwar Rubai, panjenenganipun Romo Kiai Afandi, Romo Kiai Imam Mu'arif, Romo Kiai Haji Soim, saha Romo Kiai ingkang lintu ingkang boten kawula sebat asmanipun, ingkang dahat tuhu kinurmatan, bil khusus
Panjenenganipun Umil Ma'had Ma'hadil Istiqomah inggih punika Ibu Nyai Hajah Siti Lailatul Badriyah. Mugi-mugi Allah tansah paring kesehatan dumateng beliau sehingga beliau saged ngemong putra putrinipun wayahipun ing dalem ngemban amanah saking ngarsanipun Al-Maghfurlah Romo Kiai Haji Ahmad Zuhadi Ismail. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Salajengipun dumateng Bapak Besan paring asma sinten? Panjenenganipun Romo Kiai Haji Lukman Hakim saking Lampung Timur. Saha Ibu ingkang kawula hormati, ugi panjenenganipun keluarga saking Al-Maghfurlah Bapak Matowil. Mugi-mugi panjenengan ugi saged nyaksikaken putranipun ingkang dipun sumandhingaken. Mugia menika dados gambaran putra ingkang sholih wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Panjenenganipun Kakanda Kiai Haji Tobroni Hanani dalah Ibu saha sekawan penganten ingkang berbahagia. Mboten kesupen ugi dumateng para sesepuh saha bini sepuh Desa Sumberharjo ingkang tansah pinundi ingkang sinuba ing pahormatan, para pengombyong pinanganten saking Sumbermulya utawi saking Lampung Timur, saha dumateng para bapak dalah para ibu undangan sepuh mewahanem rahimakumullah. Kawula ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sami mboten sanes aminangkani sulih saliranipun utawi talanging basa saking Kakanda inggih punika Kiai Haji Ahmad Tobroni Hanani. Sepindah ngaturaken ahlan wa sahlan bi hudurikum. Sugeng rawuh dumateng karsa panjenengan sami. Mugi-mugi kerawan panjenengan sami wonten ing majelis menika tansah bekto barokah manfaat maslahah minad dunya katal akhirah. Amin amin Allahumma amin. Khusus dumateng kekalih pasangan menika, mugi-mugi anggenipun nglampahi ijab kabul kalebet dateng man nakahalillah wa angkahalillah faqad istahaqqa wilayatallah. Amin Allahumma amin. Salajengipun kawula ngaturaken agunging pangapunten keranten kawula mboten saged caos pahormatan arupi papan pinaraan pasugatan unjukan saha lintunipun. Sepindah malih kawula nyuwun agunging sih samudra pangaksami. Malenggah sami rahimakumullah. Panjenengan katuran rawuh wonten ing majelis boten sanes saperlu kawula ngemis doa restu dumateng panjenengan sami. Mugi-mugi anak kawula kekalih pasang menika anggenipun ayahi bebrayan ageng tansah dipun bimbing dening Allah Subhanahu wa taala, langkung-langkung ngemuti pesantren ingkang kados mekaten. Menika mugi-mugi ananda berempat menika dipun paringi putra putri ingkang solih lan solihah ingkang kathah sehingga anggenipun nglajengaken tirkahipun Romo Kiai Haji Ahmad Zuhadi Ismail menika saged lestantun ila yaumil qiyamah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Salajengipun ing mriki kranten kala wau sampun wonten atur pasrah kalih ing mriki cekap kawula tampi kalian Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Atur pasrah kawula tampi mugi-mugi anggenipun kawula nampi menika ndadosaken bingahipun penggalih para duta saking Sumber Mulya utawi saking Lampung Timur. Malenggah sami rahimakumullah taksih kathah acara ingkang badhe kita ayahi wonten ing siang menika. Ananging saderengipun insyaallah samangke wonten ing dinten Ahad ngaten nggih saking Sumber Mulya wau nggih. Kapure pinanganten menika dipun arak utawi dipun ombyong wonten ing Sumber Mulya. Ugi pamitipun kawula tampi kawula namung mujiaken mugi-mugi lampahipun saking mriki tumuju dhateng dalemipun piyambak-piyambak mboten mrangguli rubeda punapa-punapa pikantuk maunah saking Allah Subhanahu wa taala. Mekaten para bapak dalah para mangasami ingkang saged kawula aturaken kirang langkungipun kawula nyuwun agung sih samudra paksami wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau diaturkan terima kasih. Hadirin yang berbahagia, sebelum sambutan Bupati Oku Timur, di sini mari kita dengarkan bersama musik Islami Gambus Balasik dari Palembang. Kepada teman-teman musik Balasik untuk bisa memulainya. Selamat datang kami sampaikan kepada Bapak Wakil Bupati Oku Timur Haji Muhammad Adi Nugraha Purnayuda Esa. Baik, kembali lagi bersama kami Gambus Mozaik dari Palembang. Lagu-lagu yang bernuansakan Islam.
بدمع العين والله لهوينا دهر في اليوم ومن زمانني سوى عزاك سخرنا دفني مرحالي سخرنا كل ليالي دفني مرحالي بدينا Thank you.
اذكروا يا مدى ذكر الجميل قلوبكم حلال الطويلة كان ودان وهدان وهدان صبر صبري ليلي وعيسى صبر صبري ليلي وعيسى منكم جميل عيد القلب عني بدنا حبكم في العسى مع قلبي يا مدى Baik, selanjutnya kembali ke MC. Ya, terima kasih pada teman-teman Balasik. Hadirin yang berbahagia, untuk acara selanjutnya yaitu sambutan Wakil Bupati Oku Timur kepada beliau Haji Muhammad Nugraha Purnayuda SH. Waktu dan tempat kami persilahkan. Lek ngrungokne musik gambus ki mau rasane kaya ning Arab Saudi ya. Kalau di Arab Saudi biasanya duduknya tidak di kursi, duduk di bawah senderan tangan kiri dengan guling. Wah, aku urung tau ngrasane mung delok ning TV tapi kaya-kayane ngono kuwi hiburannya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ingkang kula hormati para yai, para ustadz niki kathah sing hadir insyaallah. Yai Haji Afandi ini di absen iki. Nek mboten disebataken mangke dados mboten kepenak. Nggih hadir Yai Haji Anwar Rubai, Yai Haji Muarib, Yai Haji Sukron Makmun, Yai Haji Mursidi, Yai Haji Hamid, Yai Haji Syaiful Anam Yusuf atau Gus Asep, nanti wong emo delik, Yai Haji Soekoni dan para kiai lainnya yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu. Gus juga banyak hadir. Insya Allah iki sing hadir kiai, Gus, ulama gede-gede. Insya Allah acara niki diberkati kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin.
Juga tidak lupa Pak Camat, Kecamatan Bloy Madang dari pemerintahan Kabupaten Oku Timur, mungkin OPD yang sempat hadir, Kepala Desa yang saya hormati, serta para hadirin tamu undangan yang berbahagia. Terkhusus pengantin, ini ada 2 pasang, tapi yang di tengah ini malah kaya pengantin anyar yang tengah. Yang menikah Muhammad Hamami bin Haji Matowil dengan Ana Nailatul Muna binti Pak Yai Tobroni Hanani. Sijine Sibro Mulisi bin Bapak Lukman Hakim dengan Ana Nailatul Zulfa. Ini yang berbahagia dan insya Allah pernikahannya yang pertama dan yang terakhir. Amin. Apa nambah? Pertama dan yang utama, mari kita mengucapkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, atas begitu banyak limpahan nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita semua umatnya, sehingga tidak ada satupun umat atau manusia yang mampu menghitung nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam mari tetap kita sanjungkan kehadirat Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita termasuk umatnya yang nanti mendapat syafaat atau pertolongannya. Amin ya robbal alamin. Mengawali sambutan sebenarnya kulo bingung lek sambutan teng acara walimatul ngurus tapi anak kiai. Bingungnya ngopo? Ketika saya mau ngomong tentang agama, piye nganune nikah, nanti menghadapi pernikahan ke depan, kuwi mesti bapak luwih pinter kok aku. Jadi serasa ngomongi, kulo tak ngomong sing liyane mawon. Aku daripada salah saya yakin ayahnya atau mertuanya sudah sebelum menikah mungkin atau setelah menikah kemarin sudah memberikan bimbingan, entah itu spiritual secara dari agama ataupun bimbingan secara sosial atau bermasyarakat di masyarakat umum. Hanya saja saya nambahi dari bidang sosial kemasyarakatan atau biasa yang terjadi di sekitar kita. Di setiap pernikahan saya ngomong pasti itu, menikah itu gampang Bapak Ibu sekalian. Karena apa? Menikah itu gampang, ada syarat yang harus dipenuhi dalam kalau kita mau menikah. Syaratnya apa? Ada mempelai laki-laki, ada mempelai perempuan, ada wali, ada saksi, dan ada penghulu. Kalau 5 ini lengkap, insya Allah pernikahan itu sah secara agama dan sah secara negara. Gampang menikah, gampang nggih. Sapa sing ngomong nikah kuwi angel, sing bujang-bujang. Nikah itu gampang. Tapi yang sulit membina atau mempertahankan pernikahan sampai maut memisahkan. Mempertahankan pernikahan sampai maut memisahkan. Mungkin sudah ada yang sampai umurnya, ada yang sudah meninggal suami atau istrinya masih betah. Tetapi bagi kita yang muda kayak saya belum tentu, bojoku enak toh? Enak. Belum tentu saya bisa mengarungi bahtera rumah tangga ini sampai maut memisahkan. Bukan sehidup semati. Kalau anak muda biasanya cintaku sehidup semati kepadamu sayang, ngapusi. Karena tidak mudah ketika istri meninggal atau suami meninggal masa arep melok. Ada yang berjanji seperti itu dan dikabulkan oleh Allah, ada. Ketika
suami atau istrinya meninggal duluan, mungkin tidak lama selang nggak sampai suatu minggu menyusul, ada. Tapi kalau masih muda mesakne anaknya sampean. Nggak gampang, tidak sama dan tidak ada syarat pasti untuk mempertahankan pernikahan sampai maut memisahkan. Saya dengan Abah Fandi, dengan Gus Tobron, beda yang dihadapi dalam menghadapi rumah tangga. Ada yang akan diuji, mohon maaf, dengan naudzubillah min dzalik lah, tidak diberi keturunan. Ada yang akan diuji dengan tetangga, akan ada yang diuji dengan mertua, ada yang akan diuji oleh orang tuanya sendiri, ada yang akan diuji oleh ekonomi, beda. Setiap orang pernikahan akan diuji dengan sesuatu yang berbeda dengan orang lain, maka dari itu tidak ada syarat pasti untuk kita mempertahankan pernikahan sampai maut memisahkan. Kenapa saya harus bilang seperti itu? Kemarin waktu silaturahmi dengan Ketua Pengadilan Agama Oku Timur, ternyata sampai sekarang bulan Mei, angka perceraian yang sudah masuk ke kementerian sudah masuk ke pengadilan agama lebih dari 500 kasus dan semuanya disetujui. Artinya apa? Banyak janda atau duda di Oku Timur. Maka dari itu perlu saya mengatakan atau menghimbau kepada kita semua bahwa menikah itu gampang, tapi mempertahankan pernikahan gak gampang atau tidak semudah yang diomongkan kiai, mungkin tidak semudah yang diomongkan motivator mungkin. Maka dari itu kalau anak-anak kita mau cepet-cepet nikah, ditakoni tenanan, wis siap lahir batin urung. Kemarin juga nitip pengadilan agama, saya disuruh daripada banyak perceraian Pak Wabub, saya disuruh mengkampanyekan poligami. Ora wani aku, seneni bojoku aku siji rantai. Daripada menurut pengadilan agama, daripada terjadi perceraian, enak poligami. Ya nek istriku ora lho, aku ora ngono kuwi. Aku mau ngomongke nganu wingi kok. Pesanan dari pengadilan agama. Sekarang ada undang-undang baru usia pernikahan. Kalau dulu yang cewek itu kalau tidak salah untuk syarat menikah 16 tahun, yang cowok 17 tahun, sekarang diperbarui minimal berusia 19 tahun baru boleh menikah. Untuk apa? Untuk mengurangi terjadinya pernikahan dini. Usia yang belum mapan secara mental dan spiritual sudah dipaksakan untuk menikah. Maka dari itu saya tetap menghimbau yang sudah siap menikah, siap lahir batin, monggo nikah. Saya tidak nakut-nakutin yang masih bujang gadis untuk bahwa menikah itu sulit, tetapi minimal kita sudah siap lahir batin dalam menikah. Menikah kalau bayangannya anak-anak muda sekarang, Bapak Ibu sekalian, saya dulu juga ngalami. Begitu mau nikah bayangannya apa? Enak, enak, enak dan enak. Ternyata setelah akad nikah sah, gak enak, gak enak, gak enak, gak enak. Enak sing ngrasakne ngoten mboten? Yang dibayangkan setelah menikah punya anak, bekerja, pulang, dikasih kopi, semuanya itu yang indah ketika kita membayangkan sebuah pernikahan. Tetapi dalam kenyataannya tidak semudah itu, tidak terjadi yang seperti itu. Kalau kita gali lebih jauh, pengalaman mawon nggih sing sudah menikah. Lemari perempuan lebih besar dari lemari laki-laki. Kalau lemarinya satu, itu porsi untuk pakaian istri kita 3/4, punya kita 1/4.
Peci Bapak Ibu sekalian 3 tahun mungkin belum ganti. Kerudung ibu-ibu alhamdulillah baru kemarin baru beli untuk acara hari ini. Itu kalau kita gaji lebih jauh. Ada juga yang PNS merasakan begitu tanggal 1 sudah ditagih mana rekening kamu, ATM-nya mana. Ada. Karena memang benar gaji atau tugas seorang laki-laki atau suami itu menafkahi istri. Jadi duit gaji itu harus kasihkan ke istri, bener. Tapi ojo kabeh nggo tuku rokok ora iso. Jadi dalam pernikahan itu rumit dan banyak sekali problematikanya. Tapi itu semua kalau kita dasari dengan dasar agama, insya Allah kita semua suami dan istri akan langgeng sampai maut memisahkan. Terima kasih. Nanti insya Allah ya Tobron, Pak Bupati akan hadir. Informasi terakhir Pak Bupati sedang berada di Tebet Jaya. Nanti sebentar lagi mungkin geser ke sini. Dan kalau tidak meleset, insya Allah Pak Gubernur juga akan hadir mungkin agak malam. Tapi ojo ditunggu. Jenenge wong sibuk biasanya tekane sak wayah-wayah. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan. Kalaupun apa yang saya sampaikan ini tidak berkenan, gak usah diambil hati. Kalaupun ada manfaatnya, monggo ayo kita lakukan. Semoga apa yang saya sampaikan ini semata-mata bukan karena saya lebih pintar, tapi berbagi pengalaman, insya Allah menjadi keberkahan kita semua. Saya akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang berbahagia, sebelum acara Mau'idatul Hasanah, dimohon kepada teman-teman Kampus Balasik untuk menyanyikan lagu kembali. Silakan. Baik, terima kasih buat MC. Sekali lagi kami ralat untuk Gambus, kita bukan Balasik Pak, kita Gambus Mozaik dari Palembang. Mozaik. Gammaresce ya
Tepuk tangan luar biasa, terima kasih Pak Wabum. Dan buat kedua mempelai kita, luar biasa. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih Pak. Baik, kembali ke MC. Ya, terima kasih kepada teman-teman musik Gambus dari Palembang. Hadirin yang berbahagia, putri acara yang ke-6 Mau'izatul Hasanah. Yang pertama akan disampaikan oleh beliau Kiai Khazinatul Asrar dari Waikanan. Kepada beliau waktu dan tempat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala, wa ba'du la hawla wa la quwata illa billah. Tambah nunduk. Oh. Bahasa jangan tambah, sabangan. Ya Allah, hadratal mukarramin, baro alim, baro kiai, wabil khusus penjenenganipun Ibu Nyai Siti Lailatul Badriyah, keluarga besar Pondok Pesantren Al Istiqomah, penjenenganipun Romo Kiai Tobroni Hanani, para yai sanesipun wonten penjenenganipun Romo Kiai Afandi, Romo Kiai Rubai ingkang niki wau nyuwun kundur rumiyin mungkin keranten kirang sehat, mugi-mugi pun paringi sehat. Ya Allah, para kiai sanesipun, para gawagis, para tamu undangan, hadirin hadirat, wabil khusus kemanten sangking Mas Hamami kalian Mbak Mona, lajeng Mas Sibro kalian Mbak Zulfa. Kesupen niki keluarga besar sangking Pengombyong kemanten putra sangking Lampung Timur, penjenenganipun Romo Kiai Lukman Hakim. Adik-adik santri Al Istiqomah ingkang kula hormati, alhamdulillah pada kesempatan pagi ini kita bisa berkumpul dalam rangka ngadiri ugi maringi pangestu doa kagem manten kekalih menika, mugi-mugi tansah dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa acara menika dipun dawuhaken Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, aulim walau bisyatin. Awakmu lak nggawe acara walimahan ki minimal beleh wedhus niku minimal. Lah niki kadose Gus Tobron niku kala wingi sowan dhateng panjenenganipun dah bahkan beliau rawuh wonten griya. Insyaallah ya minangka ngkapaken raos syukur sing dibeleh ora trima wedhus, tapi sak ndure wedhus sing prinsip muga-muga barokah. Sebab kenyataan pangapunten, anane iso ngenekne acara ngenten iki semuanya tidak bisa terlepas dari barokah ngaji. Kok mboten ngaji saestu mboten mungkin saged ngawontenaken kegiatan ingkang ngenten iki. Dan bahkan alhamdulillah para masyayikh, para kiai, para gawagis, para santri sami rawuh teng mriki dalam rangka maringi doa pangestu. Mila mugi-mugi saestu mantan menika tansah pikantuk barokah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, berkah rawuh lan doa panjenengan sedaya. Ya Allah, ngantos dipun dawuhaken lak ngaji kuwi wau saking beberapa sambutan menyebutkan Mas Hamami niki insyaallah sekedap ngelih nggih berangkat teng Pondok Al Falah Ploso Mojo Kediri, semanten ugi Mas Sibro Milisi niki nggih
teksih sami-sami ngaos iki lho kuncine ning pondok. Jadi nikah ki gak menjadi penghalang dan pemberhenti daripada ngaji. Pirang-pirang wonten taklim dipun sebataken kam abdin yakumu maqama khurrin wa kam khurrin yakumu maqama abdin. Pirang-pirang anake wong biasa. Pamunten ki berangkat sangka sing biasa wae. Anake tani, anake wong tukang ndaut, tukang tamping, tukang tandur, tukang ngerek, dengan hati yang bersih, dengan cita-cita yang luhur, dengan tekad dan semangat yang kuat, mondok hasil ngilmu dimulyakne dening Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah putra wayah simbah Kyai Syuhadi Ismail kabeh podo diarahne neng ngaji, dan termasuk yang pada saat pagi hari ini disyukuri walimatul arus niki sebabe yo ngaji, dan bahkan niki la akdun nikah niku sampun setengah tahun kapengker. Kula nggih nderekaken awit lamaran wonten Lampung Timur ngantos pelaksanaan ijab kabul wonten Ploso, dan bahkan nembe saat menika kranten dipun paringi izin dateng simbah kiai wangsul sekedap ki acarane gur balik. Balike wis meh bodho ndek iki. Tek budale lara sumben ya sepirang dina neh kedah berangkat wonten Ploso dalam rangkane thalabul ilmi. Makanya betul apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asyaddun nasi hasratan yaumal qiyamah rajulun amkanahu talabul ilmi falam yatlubhu. Di antarane menungso sing mengko paling nelongso adalah mereka yang berkesempatan ngaji, berkesempatan mondok, duwe biaya, duwe bekal wong tuwa cik jangkep, dukungan ada, bocah cik karep tapi sayang gak sido ngaji. Kok paling nelongso-nelongsone menungso nalika tangi sangka kubur dikumpulne ning yaumal mahsyar. Makanya kam abdin yakumu maqama khurrin wa kam khurrin yakumu maqama abdin. Pirang-pirang wong biasa, udu sapa-sapa, udu anake kiai, udu anake wong sing alim, tapi dengan modal yang kuat, tekad yang kuat, niat yang gigih, akhirnya mondok dimulyakni dening Allah Subhanahu wa taala. Lah muga-muga harapan kula, harapan kita sedaya tentu Mas Hamami, Mbak Muna, kalian Mas Sibromilisi, Mbak Zulfa niki tergolong wong-wong sing duduki predikat niki. Pirang-pirang wong biasa dimulyakni karo Allah sebab ngaji. Lan sawalike pirang-pirang wong sing ketarane istimewa di hadapan pandangan semua manusia. Ketarane istimewa krana apa? Mungkin pangkatnya, mungkin kedudukannya, mungkin hartanya, mungkin nasabnya, tapi krana ninggalne ngaji akhirnya yakumu maqama abdin, dheweke manggon ning kedudukane wong-wong sing biasa-biasa mawon. Melano enek moto dalam ngaji niku, ngaji yo insyaallah aji, ojo sampai ninggal ning ngaji. Lawamu ninggal ning ngaji insyaallah ora aji. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Niki kula ya rada ndredeg tenane kon ngaji ning ngarsane guru. Masya Allah ki saderenge nggih mboten dipun dawuhi kestobron harus ndadak kalih nenggo sinten sing badhe mauidhah ninggen. Sekedhik kula badhe ngaturaken bab pernikahan. Suatu ketika wonten salah setunggalipun alumni pondok pesantren sing kebetulan mondoke nggone wong sing kedudukane tabiin, sebab pernah bertemu dengan sahabat-sahabat Rasul termasuk dadi santrine Sayyidina Ali. Beliau adalah Syekh Hasan Al-Basri. Duwe santri mondok pirang-pirang tahun balik neng desa. Ketepaan anake niki ayu tek banget. Gur wedok siji tok. Pirang-pirang wong sing padha kepengin nglamar niki. Dari orang-orang yang punya jabatan, barangkali lamun Thomas Yuda pada waktu itu menangi, beliau adalah termasuk pertama kali sing nglamar putrane santrine Kyai Hasan Basri. Wajah duwe, tampang duwe, kedudukan oke, insya Allah kendaraan ya istimewa. Enek yang dari pengusaha datang ke situ, juga enggak serta-merta dijawab oleh santri alumni nih. Pirang-pirang dan bahkan santri pun ada yang kepengin entuk bojo alumnine Mbah Kyai Hasan Basri. Akhirnya krono niki dhisik nyantrine tulen, cedeke karo kiai tenanan, oleh
gatekne dawuh kiai tenanan, ngugemi dawuh kiai tenanan. Akhire sowan wonten ngarsanipun Kiai Hasan Basri niku. Disowani, nun sewu Kiai. Kula niku gadah anak setri namung setunggal. Wangsul wonten pondok nembe pinten dinten niki. Tapi kenyataane pirang-pirang tiang ingkang kepengin menjadi istri suami daripada anak kula setri niki wau. Biman uzawiju binti. Sing kula pilih, sing kula tepakne arep tak dadekne mantuku niku sinten Kiai? Akhire Kiai Hasan Basri niku ndawuhne utawa jawab, biman yattaqillah. Golek awakmu ki calon mantu wong sing wedi karo Allah Subhanahu wa taala. Niki kuncine, ora kok sing duwe kedudukan, ora sing duwe jabatan, ora sing duwe bondo akeh, ora sangka napa nggih identitas yang ketara umume menungso niku istimewa, tapi adalah dengan satu predikat, biman yattaqillah. Golekno bojone anak wedokmu kuwi wong sing wedi karo Allah. Apa pengertiane takwa dateng Allah? Imtisalu awamirillah wajtinabu nawahihi ibtigha'al limardatillahi subhanahu wa ta'ala. Yaiku wong sing selalu patuh taat tunduk datang perintah Allah subhanahu wa ta'ala. Nglakoni perintah Allah semata-mata karena ibtigha'an limardhatillah. Ngedoi larangane Allah krana dheweke kepengin murih ridane Allah Subhanahu wa taala. Lah lak wong sing modele ngenten iki, in ahabbaha akramaha wa in abghadaha lam yadzlimha. Lak duwe mantu ngenten iki, ya mantu insyaallah kok Mas Hamami, kok Mas Ibro milisi sedari kecil ngertine nang pondok. Kayak Mas Ibro niki ki anak lanang barep jarene awet cilik cek tamat SD di Betotong Ploso sampai sak mangke pernah wangsul Pak dereng nggih. Natos pinten tahun niku mboten pareng wangsul. Wong kula nggih masyaallah rong pengen dimantu, ternyata karo Gusti Allah ditakdirne dimantu dan langsung dipangestoni diberkahi kalih Mbah Yai Ploso. Sing ijabne nggih langsung Mbah Yai Ploso. Masyaallah luar biasa sangat niki. Lala uang de predikat api takwa niki wau. Lamun dheweke seneng dalam perjalanan rumah tanggai kadang-kadang enek senepe. Wau kula rasan-rasan kalih Kiai. Wai kanan niku pas Pak Yuda nyambut manten iki awal-awale penak mesanti lakoni, akhir-akhire senep kula guyoni karo Kiai Supandri. Sebabe kayak jarang ngopi karo awak-awakan ngene iki Pak. Lha nggih. Lah ngopi insyaallah wong rabi niki wong iki iso menduduki pangkat kedudukan wali. Iki meloncat-meloncat gak apa-apa. Imam Ghazali ndawuhaken, wong iki iso nyampurnakne ibadah, iso mencapai kedudukan kewalian itu diawali daripada nikah, Pak. Larah nikah dhisik balik saka pondok melakno pirang-pirang. Mbah Yai Ploso niku manti-manti termasuk kula sebagai pelaku wong sing ngomong sejarah ya terlalu gede. Diwanti-wanti le awakmu aja balik selagine urung rabi. Nggih Yai. Awakmu aja rabi selagine aku ora mangestoni. Nggih Yai. Kula nggih mboten pernah ngerti calon bojo kula nggih barokah saking guru kula Gus Tobron niki. Dadi arep rabi teng Ploso niku calon bojo ya ora ngerti, maratuwa ya ora ngerti. Ngerti kula jadwal bar ijaban niku kula ajeng teng mriki nderekne Kiai Hamid Baidawi. Dan kesempatan itu pula kula kepengin ngerti calon nggone maratuwaku iki ngendi. Padahal kula suwering pangapunten. Dhisik sering dutus Mbah Yai Syuhadi, kapan nggone Pak Khalid kalih tenggene Pondok Sukaraja Soleh. Ya Allah masyaallah. Sowan ngene Mbah Yai Soleh Hasan niku mesti didawi awakmu liwata kurungan nyawa iku engko tembus omahmu apik. Ngene Pak Khalid maksude. Tapi ngarepe dalane welek. Lah kula bendinten ya mboten sering banget kula diutus Mbah Yai Syuhadi kapan teng Sukaraja niku liwate mriku. Lah ternyata dalan sing bendina tak liwati niku dalane calon maratuwa kula. Insyaallah. Lah kula dipun dawuhi aja balik selagine urung rabi, aja rabi selagine aku ora mangestoni. Inggih Yai. Nggih alhamdulillah kaleksanan dan bahkan sampai mantun ijaban kula ya urung sida ngerti omahe maratuwa, tapi maratuwa ngalahi mriko. Ngalahi wonten Kediri dan alhamdulillah niki nggih Mas Hamami, Mas Ibro milisi juga melaksanakan kegiatan sebagaimana yang didhawuhkan Mbah Yai ngoten iki. Santri aja pisan-pisan enggak manut, enggak taat karo guru. Sebab napa iku sing ndadekne
barokai dalam perjuangan kehidupan mangke. Imam Ghazali ndawuhaken, aja boyong selagine awakmu durung rabi. Aja rumangsa berjuang selagine awakmu durung nikah. Dawuh ngenten, la yatimmu nusukun nasiki illa bitazawwuj. Ora bakal sampurna perjuangane wong sing ngudi-ngudi ngembangne agamane Allah. Ora bakal sampurna wong-wong sing kepengin nyebarne ilmune Allah. Ora bakal sampurna santri boyong durung rabi arep syiar ngilmune Allah mulang neng pondok, urung bakal sempurna illa bitazawwuj, kecuali setelah ia nikah. Ini alhamdulillah kenyataan rong boyong iki wis dinikahne, dan bahkan semoga-moga kula nggih mireng informasi tek pantes kula omongne wong niki santri. Jadi insyaallah iki gak sampai setahun arep nampa putu kabeh. Besan-besan itu sing prinsip muga-muga barokah, sing prinsip muga-muga barokah. Dan kenyataan pula apa yang didawuhkan oleh Imam Ghazali yang memiliki predikat Hujjatul Islam niku la yatimmu nusukun nasiki illa bitazawwuj. Ora bakal sampurna apa nusukun nasiki ibadah wong kang ngudi-ngudi berjuang di dalam agama Allah illa bitazawwuj, angin kelawan rabi. Dan alhamdulillah sak mangke pun kalaksanan, muga-muga estu barokah. Wangsul teng dawe santri sing sowan ngonten ngarsani Kiai Hasan Basri. Lak santri duwe predikat takwa dateng Allah, in ahabbaha akramaha. Lak dheweke seneng karo bojo wedoke, seneng karo istrine, akramaha, dheweke bakal mulyakne dateng istrine. Gak bakal wong lanang suami statuse sing wis rabi niki wau arep niak-niakne bojo wedoke niku mboten bakal. Mboten bakal. Kok santri balik saka pondok teko ngomah rabi anake tukarane, ki mesti tengere ra barokah ngilmune. Insyaallah ngoten. Jangankan kok sampe ngonten pamunten, sisi rada semangat ta. Pamunten nih. Yo, sampai pamunten, kula duwe anak telu, santri ploso niku utamane sing khidmah dateng Mbah Yuda, iki diwanti-wanti aja kesusu duwe anak akeh. Suatu ketika kula sowan kalih Gus Tobron, kula mbeto anak kula sing ajeng kula salat teng ploso insyaallah nggih minggu-minggu niki. Begitu sowan sungkem didhawuhi awakmu aja balik saiki. Oh nggih Yai, anak kula nangis ngleter teng pendopo. Ditangisi anak ati kula yo ndredeg, padahal kula iki kapan budal teng mriku jarang wangsule sareng rombongan. Kula yo biasa budal ora tau rombongan sebab wangsule ora tau ngerti. Kejaba angsal izin saking Yai. Lah kula cek nunggu ngantos tiang-tiang sungkem termasuk Gustav Bron sungkem mpun cekap, kula cek nyedek meneh. Nyapa awakmu? Apa arep balik? Pematur kula menawi Yai pareng. Lah lak kok peksa aku yo rido. Tembung ngenten langsung kula mengurungkan. Oh mboten Yai, mboten. Anak kula nangis wis jiarne. Lah kepanggih kalih Yai Fuad Al-Maghfurlah. Kula sungkem. Loh Asror, nggih Yai. Anakmu piro? 3. Masya Allah. Putrane, kok putrane. Santrine Yahuda, khodame Yahuda gak entuk ndek anak akeh. Tapi ingkang setunggal mboten wonten Yai. Oh muga-muga barokah kula ditungani teng ngajeng kamar Mbah Yai Fu. Akhirnya anak kula salap teng ngajeng kamar Mbah Yahuda teng kamar Bukhari teng mriku senangis pun mboten kula reken. Kalau nunggu sampai sak ridane Yai sampai beberapa hari akhirnya pulang. Sing kepengen kula aturaken. Sebabnya ngopo Yai kok sampai ndawuh ning ngonten niku. Kula wedi banget namung diisyarai, lala aku kok peksa ya tak ridani. Tembung niku kula pun mboten wonten rasaken. Mboten wonten rasaken. Lah akhirnya ya alhamdulillah ngantos samangke kula rasaken kok ya bangga. Segala sesuatu ini untuk barokah Yai niku sekeco dibanding sanesipun menawi ngonten. Lah wangsul dateng sing in ahabbaha akramaha. Lak santri suami sing stase wis rabi duwe bojo kok dheweke seneng, dheweke akramaha pasti akan muliakan istrinya. Lamun sebalike in azlamaha in abhodoha, maksudnya in abhodoha lam yadlimha. Lak dheweke iki kok ora seneng tibane ning perjalanan pernikahan, enek unek-unek sing ora tepak, enek karep sing ora keturutan. Bojo wedok is kadang-kadang ya nggodha, kadang-kadang ya nggodha. Plane pirang-pirang
Wong lanang ampuh niku entuk bojo rapati tepak ya ora sida ampuh. Enek wong sing lanang biasa-biasa, santri biasa-biasa, lah sing wedok ampuh, delalae anak turune ya ampuh-ampuh. Ancen kenyataan kathah pirang-pirang keterangan senerangaken anak-anak soleh itu termasuk perjuangan sangka ibu-ibu sing apik. Mulakno mbah nyai sing masyaallah kuat tirakate tiba ning anake cerdas-cerdas, ngalim-ngalim, takwa-takwa, soleh lan solehah. Sebab napa? Perjuangan tirakate sang ibu. Lala suami, nggih suami bapak ya tetap memperjuangkan, tapi kunci keberhasilannya adalah dari sang ibu. Begitu pula Imam Syafi'i menceritakan dalam perjalanan hidupnya, wis gak duwe bapak mondok, anake wong ra duwe melarat, rondo pisan. Mondok wonten setunggali pondok pesantren teng mriku begitu wangsul saking bungah lan mareme mlebu omah daleme ibuke sing bengine dinggo tahajud, isuke dinggo duhaan, bengine juga dihiasi dengan bacaan-bacaan Al-Qur'an, bahkan awane dinggo poso nirakati anake. Anak Imam Syafi'i niku wangsul saking mareme cara wae desa iki anak iki ranking terbaik dalam pesantren itu. Pulang mlebu omah tanpa uluk salam, mlebu saking marme kepengen ngabarne, "Bu, aku ranking jar sak mangke," mungkin ngoten niku. Begitu masuk menginjakkan kaki kanannya ke dalam rumah, ora uluk salam lah ibuke tasik salat duha. Begitu krungu anake mlebu langsung ditundung, "Nak, minggat to sangka omah, aja nginjakne kakimu neng omah ibumu selagine awakmu rong duwe adab." Budal meneh, akhirnya budal wangsul teng pondok melih. Sehingga beliau punya kesan yang begitu hebat dalam tulisan tinta emas yang disebutkan dengan ungkapan ma yuflihul ilma illa man talabahu fil qillah. Niki dawuh Imam Syafi'i saat mondok niku duwe pengalaman sepahit itu. Anake wong ra duwe, anake wong melarat rondo, tapi kuwate oleh tirakat ngoten niku. Dan bahkan perjalanan ngaji ini kan luar biasa. Klambine niku putih mboten atos ireng. Sebabnya napa? Lak putih kena ditulisi. Buku-buku cetakan-cetakan sak mangke kan dereng enten. Sing kados sak mangke lah beliau golek kulit-kulit unta, kulit-kulit wedhus dan bahkan kulit kayu niku sok dipundhut dinggo modal ngaji nulis. Rampung sangka nggen ngaji wonten kamar diapalne baruno dihapus meneh. Sesuk dinggo modal ngaji melih ngonten niku saking cara sak mangkene saking pailite. Tapi Imam Syafi'i riyen gak kaya wong-wong sakniki. Imam Syafi'i niku duwe kelebihan sing luar biasa, cerdase luar biasa. Penglirike Imam Syafi'i dipun dawuhaken, Imam Syafi'i niku nglirik ketika mondok mboten wonten ngarsanipun ya Allah ya Rabbi ya Karim, Kiai Ahmad bin Hambal sing kagungan kitab Muwatta. Niku lak mulang niku kitabe ditutupi. Sang guru niku lak mulang kitabe ditutupi. Neng ngarsane Kiai sinten Imam Syafi'i ditutupi sebab napa? Wedi lamun dheweke durung diwulang, durung diterangne karo sang guru, dheweke wis paham dhisik. Lah pondok pesantren niku gak gor ndidik pintere bocah tok mboten. Lebih daripada itu, takwanya yang kuat, sambungnya kepada Allah juga kuat. Kalau orang yang sudah seperti ini, insya Allah engkau akhirnya uripe toto. Jadi ditutupi sebabnya supaya aman songko pengliri Imam Syafi'i. Imam Syafi'i punya dobet yang begitu kuat. Delok tulisannya sang guru, kitabnya sang guru. Begitu dilirik tulisannya kok ketara. Swidak tahun ki gak ilang Pak Yuda. Ki goreng lili elat, Mbah nolak nguasi. Lirik tok tulisannya sang guru ini swidak tahun gak kalis, gak ilang. Melano ya pantes dadi sahibul mujtahid mutlak. Termasuk orang-orang yang istimewa di dalam gelar mujtahid mutlak. Pirang-pirang wong-wong sing duweni ilmu sing luar biasa tapi tidak mampu menduduki kedudukan mujtahid mutlak yang hanya dipegang oleh empat, yaitu Imam Syafi'i, Imam Hambali, Hanafi dan Imam Maliki. Ya Allah pun wangsul melih dateng lak santri niku modale kuat, takwane kuat. Dheweke lamun ta ora seneng karo bojo wedoke, ora bakal cengkiwing. Wong Jawa ngarani cengkiyim, lak wong sakmangke ngarani KDRT napa? Kekerasan dalam rumah tangga, KDRT nggih, KDRT. Gak bakal mungkin suami sing alumni sangka pondok, ngajine tutuk, sambunge karo kiai kuat,
kok teko ngomah rabi gara-gara masalah ekonomi sampai cengkiwim turung tangan ngeplak neng bojo. Insya Allah bakal terjadi. Mulane jenengan ampun ragu ampun apa ya? Gak yakin karo mondok ni anak. Lak santri kuwi tenanan insya Allah wis rasa duwe titel paribasan ra bakat duwe titel ra mondok tapi seng tutuk tenan. Ojo pisan-pisan pamit balik. I santri-santri Al Istiqomah iki termasuk junior-junior kula, adik-adik kelas kula sing aku menangi utawa ora menangi. Sebab kula termasuk santri-santri awal wonten mriki. Sekalipun enggak paling awal tapi saya termasuk awal. Dipantes cara ngomong nih. Konco-konco adik-adik santri teng mriki ojo pisan-pisan wani balik selagine Mbah Yai durung ngridani, Ibu Nyai durung ngridani. Sebab napa? Niku dadi kunci patokan utama keberhasilane sampean-sampean kabeh nalika nggo ngarungi bahtera rumah tangga, ngadepi hidup berkeluarga. In ahabbaha akramaha wa in abghadaha lam yadlimha. Lak dheweke seneng ya mesti mulyane, lamun dheweke enek ora senenge, ora bakal cengkiwing, ora bakal kasar, ora bakal kaku, ora bakal ngamukan. Sebab napa? Duwe niki wau. Atine iki wedi ning Gusti Allah, nglakoni apa-apa semata-mata nubrih ridane Allah Subhanahu wa taala. Pun terakhir, muga-muga niki Mas Hamami, Mbak Muna, Mas Ibro Milisi, Mbak Zulfa den paringi lestantun langgeng angin pun bebrayan angin pun umah-umah dipun paringi ridho dening Allah Subhanahu wa taala. Sak wanci-wanci pinaringan putra mugi putra ingkang soleh solihah sebagaimana doa Nabi Ibrahim alaihissalam, Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin. Ya Allah mugi panjenengan paringi anak turun teng kula tiang-tiang ingkang soleh. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi habli minas solihin, Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati. Rabbana taqabbal du'a, Rabbana firli wali walidayya walil mu'minina yauma yaqumul hisab ila akhirih. Wallahu a'lam bishawab. Kirang langkung nyuwun pangapunten. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau dihaturkan terima kasih. Hadirin yang berbahagia, mau'izatul hasanah yang kedua akan disampaikan oleh Kiai Haji Agus Quwaiduz Zuhad. Kepada beliau waktu dan tempat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman li rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du. Hadratal kurama, para alim ulama, wabil khusus Ibu Nyai Hajah Lailatul Badriyah selaku Ummil Ma'had Pondok Pesantren Al Istiqomah dan sekaligus ibu kita sedanten ranten sedanten para masyayikh menika ugi putra-putra saking Mbah Yai Suhadi sedanten. Al Mukarram Romo Kiai Haji Afandi Rais Syuriah PWNU Sumatera Selatan, Al Mukarram Romo Kiai Haji Amin Dimyati Wakil Rais Syuriah PWNU Sumatera Selatan, Al Mukarram Romo Yai Mu'arif, Romo Kiai Soim, Romo Kiai Sya'roni, Romo Kiai Syaikhoni, Romo Kiai Haji Hamid, Romo Kiai Haji Syukron Makmun, Yai Imam Tauhid, Yai Mursidi, lan sedanten para masyayikh engkang sedanten mawon tansah kawula hormati. Bapak Wakil Bupati dan seluruh jajaran pemerintah
ingkang sedanten mawon kawula hormati, temanten kekalih niki wonten Amir Khan kalih Rani Mukherjee, ana Salman Khan karo Preity Zinta. Niki manten sing alhamdulillah komplit nggih. Diringi reok. Mantene ala India. Hiburane gambus mozaik ala Arab. Lah niki kebahagiaan ingkang luar biasa. Tentune sing paling bahagia adalah manten sing wonten tengah-tengah. Para hadirin ingkang tansah kawula hormati, pangapunten ingkang ageng, wong kula niki kala wingi janjane rundingane niku mboten mau idhoh. Rundingane niku sing ngaturaken manten rundingane. Tapi ternyata wau Bapak Yai Najib Sa'dullah ingkang mestine paring mau idhoh. Wong piyambake menika ingkang Kiai Kondiang wonten Kediri. Jirene padha-padha ora ana amplope. Wis aku tak sing serah manten ae, kowe sing mau idhoh wong ora enek amplope ae. Lah ngoten niku. Ya wis, kula niki nggih mboten mau idhoh, niki hakikate kula ditakzir kalih Gus Tobron. Merga golekne mantu kok sajake mbuh keblondrok apa piye kok nakzir kancane. Ya Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula hormati, sehingga ingkang kawula sampaikan pertama, Ruwiya an Agus Abdurrahman Al-Kautsar, dipun riwayatake saking Gus Kautsar an Cak Percil. Manten ki sing paling penting ojo pegatan. Wis kuwi ae mau itu. Lak ngoten Pak Yai nggih. Sing paling penting ojo pegatan. Wau karo Pak Wakil Bupati wis diomongne akeh jerene sing angel niku lek dadi manten penak, sing angel mempertahankan. Lah mula niku wau pesene pengadilan agama barang pokoke manten ojo pegatan. Lah niku yang perlu diperjuangkan piye supaya gak pegatan. Nggih, harus mengusahakan sakinah mawaddah warahmah menika setiap hari. Jadi sakinah mawaddah warahmah niki mboten cukup didongakne pas walimatul urs tok, tapi bendino harus mengupayakan sakinah. Piye supaya ning omah niku ayem tentrem, mawaddah saling cinta, warahmah timbul kasih sayang. Krana sing jenenge mawaddah rahmah cinta, cinta niku ana munggahe, ana mudune, ana kadaluwarsane. Nggih, manten anyar no lek karo bojone beh jek cuwintane masyaallah. Kole anake siji ngono ya enek sing suda, tapi ya enek sing tambah cinta. Bojone tambah lemu, enek sing tambah ayem, enek sing nyawang bojo kok. Nah niku jenenge cinta, ana munggah mudune. Bahkan lek Gus-gus niki Gus Sukron barang niku mboten gur munggah muduk. Tapi pingine ngono ya bercabang barang. Pingine niku jenenge cinta. Cinta niku duduk perkara sing terus ya iso munggah, iso muduk, bahkan kadang-kadang iso bercabang. Mong sak mene iki koyoke kecuali kae Sultan Walid kae ya ampun aku. Lah niku contone ngoten lho nggih. Nah lek kula niku wis duwe nasab, wis duwe sanad,
garek nasib karo nisope sing durung. Lah niki koyoke gus-gus liyane iki arep ngono koyoke ngenteni kula. Lek kula urung koyoke urung enek sing wani ya wan. Lah niku. Mulane yang perlu diperjuangkan setiap hari adalah bagaimana supaya sakinah mawaddah warahmah niku tercipta setiap hari di dalam keluarga. Lah iku supaya gak pegatan. Cara Gus Bahak si jenenge pasangan niku mboten cukup kaful adza, tapi juga harus siap untuk ihtimalul adza. Sesama pasangan niki mboten namung cekap orang nglarani pasangane, tapi yo kudu siap sabar ketika dilarani dening pasangane. Jadi mboten namung kaful adza, tapi yo harus ihtimalul adza. Ngantuk-ngantuk bojone nyidam kon golekne apa ya aja sambat. Lah niku. Ingkang kaping kalih ruwiya an Gus Bahak. Kula niku ya pokoke melok-melok wong-wong. Sing pertama wae kok Gus Kausar, sing nomor loro kok Gus Bahak. Gus Bahak niku selalu dawuh wong rabi ngene, manten anyar ngeten iki gak perlu mau idhah krana manten anyar iku hakikate ngono ning surga. Sebab Gusti Allah ketika melarang wong mukmin mukminat untuk ojo sampai rabi karo musyrikat niku dawuh Gusti Allah ulaika yad'una ilan nar wallahu yad'u ilal jannati wal maghfirati biidznih. Wong musyrik lanang musyrik wadon i ojo mbok rabi krana wong-wong kuwi ngejak marang neraka. Sementara Gusti Allah niku ngejak marang maghfirah lan surga biidznih. Kelawan izine Gusti Allah oleh maghfirah lan surga. Mongko tiyang menawi sampun nikah sesama muslim muslimah mukmin mukminah apa maneh padha santrine niki lek wis rabi berarti wis mlebu teng maghfirah lan surgane Gusti Allah. Lah mula wong manten anyar iki mesti bahagia. Mbuh lek manten lawas iku wis ning surga, lah kok dadak pengen metu endang-endang jaba. Lah kuwi sing marake ora bahagia. Oh wis ning surga, manten anyar mlebu surga, mbasan wis rada lawas metu. Endang-endang kono endang lah ya wis malih ruwet. Nah, mula hakikate manten iku wis ning surga pun sing penting bahagia. Jangan lupa bahagia dan terus bahagia seterusnya. Napa malih Kanjeng Nabi dawuh ketika Jabir ngabari kula niki sampun nikah Kanjeng Nabi. Oh alhamdulillah bojomu rondo apa perawan? Rondo Kanjeng Nabi. Dawuh Kanjeng Nabi halla bikran tulaibuka wa tulaibuha. Mbok rabi ku mbok ya karo sing gadis sing iso mbok jak guyon. Nah kula mboten masalah rabi rondo apa gadise. Ternyata poinnya menikah ketika Kanjeng Nabi ndhawuhi Jabir, poinnya menikah niku adalah bersenang-senang dengan pasangannya. Gitu. Halla bikron tulaibuha wa tulaiba wa tulaibuka. Mbok yo rapi gadis sing kenek mbok jak guyon, mbok jak bergurau, mbok jak seneng loh. Berarti poine rabi ku sing penting guyon karo pasangane, seneng-seneng karo pasangane. Manten selama ije iso guyon karo pasangane, ya insya Allah akan bahagia. Sayange kadang-kadang mboten. Manten lawas niki Gus Tobron kula niki kadang-kadang lek petuk guyon ngakak-ngakak, embuh karo bojone iso guyon apa ora. Lah langsung guyon pecan. Masya Allah pancen mantene kaya sing tengah wae.
Lah nggih, mula bapak-bapak kok sajake ning omah gak patek iso guyon karo ibuke. Wes niki keluar dari koridor tujuan pernikahan ingkang didhawuhne Kanjeng Nabi dateng Sayyid Jabir bin Abdullah. Kowe bahagia. Lah mula kados Pak Lek kula Man Hamami niki bahagia bareng man. Aja bahagia dhewe. Soale sing sering kula delok Pak Lek kula iki gampang bahagia dhewe. Napa bahagiane lek pas ngedep HP le jen masya. Oh, wong wis anu mbok yo ML sing Mobile Legend niku diganti ML liyane. Lah ngoten. Ini bahagia bersama. Oh panggah Mobile Legend-an ae. Sing jomblo-jomblo karepmu arep nyapa ya wan golek gak ML-an. Ya Allah, nggih. Selajeng kala wau kula mirengaken saking para pasrah manten. Nggih, diantarane enten sing matur Gus Tobron niki anak-anak kula nggih namung kula serahaken bongkokan iki padha-padha ra iso nyambut gawe jenengan pernahne lek ngaji ngono ya paling rodok-rodok tapi lek berumah tangga bekerja iku koyoke ya urung duwe pengalaman babar blas kula batin lah rumah saku Gus Tobron ya ora tau nyambut gawe kok dipasrahi mantu-mantu kon belajari nyambut gawe iki batinku temu pirang perkara aku ya ngono. Lah kula iki gak tau roh Gus Tobron nyambut gawe. Tapi ya sugih. Keranten napa? Lah niki sing perlu dingerteni karo manten-manten lawas. Ya manten nyar barang. Rizki ku ora ana hubungane karo nyambut gawe. Rizki ku ora ana hubungane karo titel, karo sarjana, karo sekolah, gak ana hubungane. Nek pancen sarjana iku marake sugih, mestine ning Sumber Mulya sing sugih dhewe ora manarip, ora sarjana dhek. Lek rizki ku hubungane karo nyambut gawe, mestine Man Harun iki luwih sugih timbang manarip. Ora ana hubungane. Sing ora sekolah sugih pirang-pirang. Sing sekolah ya ana. Sing nyambut gawe mempeng sugih pirang-pirang. Gus Tobron amen buka iki tape kok ya metu duwite. Mula wis gak usah khawatir. Mboten usah khawatir. Kranten lek teng Al-Qur'an niki ruwiya an Mbah Yai Rajih Ubab Maimun. Putrane Mbah Maimun niku ngriwayataken rizki ne Gusti Allah teng Al-Qur'an niku wonten 8 dalan rizki iku ana 8. Sing pertama wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Ora ana makhluk sing ana ning bumi kecuali rizkine ditanggung Gusti Allah. Mongko rizki pertama adalah rizki tanggungan saking Gusti Allah. Rizki jatah. Lah niki sing paling bedane kula panjenengan karo liya-liyane niku napa? Rizki jatah. Lek pancen jatah sugih. Masih ya bojone 3 ya panggah sugih. Mas ya rono-rono ya pang ketoke gur mlaku. Ya panggah sugih krana jatah wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Rizki sing jatah kuwi mau wis ora iso diireni, ora iso dimereni. Jenengan arep nguber beh wong kae kok sugih aku lek nyambut gawe tak tambah mau mempeng gur tambah mempeng nyambut gawene sugihe panggah ora iso. Krana jatahe pancen wis semono. Nek Mbah Yai Duri niku lek nyritakake menungso urip ning donya iku kaya ning kolam.
wong duwe kolam, kolam isine ana gabuse, ana lelene, ana mujaire, nek terine. Iwak lele masih ya gur mangap kaya esowan ta ngono begitu dipakani ya cepet gedhi. Lale iwak teri masih ngubengi kolam sak amba-ambane ya panggah cilik. Nek jerene La Karisma balungan kere. Lah krana rezeki niku wis ditanggung mongko manten wis gak usah pusing. Keluarga niku pun to. Pancen jatah sugih engko ya sugih dhewe. Lek pancen jatah melarat alah mbok arep ngubek donya ya panggah. Tapi niku rezeki sing pertama. Rizki jatah, rizki penanggung Gusti Allah sesuai wonten surat Hud wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Lah nomor loro lah niki enek rizki sing bonus-bonusan lek pengen golek imbuh. Nomor loro wonten surat An-Nur wa ankihul ayama minkum wasolihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara ayughnihimullahu min fadli. Nomor loro rizki ku mergo rabi. Mergo rabi. Lho niki jami Gusti Allah lho iki sing dawuh. Iyakunu fuqara yughnihimullah min fadli. Wong iku wis to anak-anak mulai wis wayahe rabekno. Cara to jek melarat wis to engko disugihne karo Gusti Allah. Lah nek ngono kiai-kiai kadang-kadang gus-gus itu terutama lek nyimpulne wah aku rabi siji kok ijek melarat tak tambah apa piye ya. Sirene rezeki sing nomor loro dalane sangka rabi. Mulane kula didhawuhne Gus Ibro niki jek umur 24 tahun wis rabi jek cilik. Lho kula mbiyen zaman rabi umur kula 22. Jek agek 22 tahun. Akhirnya saiki getun umur 22 kok rabi. Sakniki getun. Ruwono ket umur 17 wis njaluk rabi aku. Lah enak ya ta, Gus? Gus. Pon lah ternyata bahasan barapi yo ya Allah kula niku kelek karo bapakku ya belas ora kok dimodalinya lagi anu tak kei modal nyambut gawe apa belas wong kula rabi sing tak gawe mas kawin nek nyangoni kangkang santri kuwi alah jan kuwere kae barapi alhamdulillah sithik-sithik kok yo ana tambahan pun nek pun barabi kok urung penak rizki sing nomor 3 adalah nopo wonten surat Al-Isra wala taqtulu auladakum khasyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum. Rizki sing nomor 2 mergo duwe anak. Bu. Jadi rizki sing nomor 3 mergo duwe anak. Ojo sira pateni anak-anakmu mergo kuwatir melarat. Sebab ingsun Gusti Allah sing paring rizki marang anak-anakmu lan maring kuwi. Niku anak niku wis gawa rezekine dhewe-dhewe, rezeki jatah wis gawa. Tapi wong tua sebagai talang kelewatan. Talang iku lek kelewatan banyu ya melok teles. Jadi jenengan aja kok rumangsa anak diragati kecilik. Sing ragati dudu kowe. Wong tua kadang-kadang sok-sok lek ngundat-ngundat anake ngono kuwi. Anak kecilik diragati. Dawe Gusti Allah sing rezekine iku wong Gusti Allah langsung jenengan iki malah kesababan. Mulane wong Jawa jerene banyak anak banyak rezeki. Ya kok lek golek sugih tok. Akeh anake tapi terus keleleran ya. Lane nggih kados Gus Tobron iki mawon damel contoh. Anake ora usah akeh-akeh. Loro dipinterne kabeh dhisik, dingalimne kabeh dhisik, dipondhokne krana wedok ya digolekne mantu-mantu sing iso ngaji. Lah terus duwe anak siji neh lah niki sing bakal nerusaken. Wah, akeh anake 5 yo rembes kabeh. Mbuh salate piye, mbuh ngajine piye mboten. Krana
napa anak niku tanggung jawab. Terus rizki sing nomor 4, wis jatahe wis, rabi wis, duwe anak ya wis, kok iji urung. Lah lek pengen tambah dawuhipun Gusti Allah, rizki selajengipun adalah man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'if lahu ad'afan katsirah wallahu yaqbitu wa yabsut wa ilaihi turja'un. Rizki sebab napa? Sedekah. Gusti Allah niku lek ngarani sedekah teng Al-Qur'an mboten sedekah. Lek bahasa Al-Qur'an niku kok sedekah niku mlebune biasane arahe luweh ning zakat. Tapi Gusti Allah ngarani sedekah niku utang. Sapa wonge gelem ngutangi Gusti Allah, mongko karo Gusti Allah bakal disaur kelawan tikel matikel. Dadi sedekah iku ngutangi Gusti Allah. Lah Gusti Allah niku lek jenengan utangi, balese tambah akeh. Dadi sedekah sing nomor 5, lek kepengin tambah lancar rezekine malih napa? Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa 'alaikum midrara wa yumditkum bil amwal wal banin. Rizki sebab istighfar, ngekehno istighfar bakale karo Gusti Allah diparingi udan deres niku sebagai simbol kesuburan. Wa yumditkum bi amwal wa banin, lan bakal didawaake dening Gusti Allah kelawan bondo lan anak. Dadi ngekehne istighfar. Terus rizki selajengipun mergo syukur, la in syakartum la azidannakum. Nomor 7, rizki sebab takwa. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Pokoke ngibadahe tenanan, ngibadahe sregep, takwa tenanan dateng Gusti Allah, yaj'al lahu makhraja, karo Gusti Allah bakal diparingi jalan keluar, wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib, ora dinyono ora dikira. Bahkan khusus damel santri temanten-temanten niki dawuhipun Kanjeng Nabi sampun jelas, man tafaqqaha fiddin kafahullahu hammah wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Sapa wonge ngaji ngudi-ngudi weruh ngilmu agama karo Gusti Allah, kepinginanmu dikabulke, cita-citamu dikabulke, wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Mulane kados Gus Tobro niku mbuka kitab metu duwite. Krono ngaji wis pokoke kitab dibuka metu duwite. Gus Sukron lha dhek ngibadah nembe cerita teng kula. Ya Allah, kula iku biasane dhuwit mergo mbukai kitab metu duwite. Lah kok santri-santri mulih lha dadak gontong-gontong gejik jagung kesleo. Pancen dhuwitmu iku kok kitab kok dadak gejik kurang gawean. Lah mula para santri niki pun mantu-mantune Gus Tobro niki wis pokoke ngaji ngono lak ya ketularan mara tuwane. Sugih. Amin Allahumma amin. Nah, boten wonten teng Al-Qur'an rizki ku kok nyambut gawe lho, aku urung ketemu ayate. Lek sing rada meksa ayat Quran sing nuduhne rizki ku jalane kok nyambut gawe. Iki rada meksa niku adalah ayat wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Wong iku lek ora nyambut gawe ya ora oleh apa-apa. Tapi kan ayat niki asbabun nuzule ora ning babagan golek duit. Iki lek meksa. Utawa ayat lintune wa idza qudiyatis shalah fantashiru fil ardh wabtaghu min fadlillah. Gitu. Lek wis rampung ibadah gumelara ning bumi golek fadhole Gusti Allah. Lho, fadl. Mboten golek rezeki, fadl wis anugrah wis
Mbuh turahan napa? Turahan jatah dum-dumane sangka Gusti Allah. Gusti Allah niku lek ngedum rizki ning langit, lah jeneng kula panjenengan lek ngubek ning donya ya kuwesel tok lek dum-dum ning langit. Makane lek Gusti Obron niku pinter. Dadi wong lek ngedum ning langit ya dicegat ning kono. Tahajudan, waqian, salat duha, tahajud. Subuh kancane ning sawah nyambut gawe ya ngopi. Wong wis dicegat. Pun dicegat. Lah niku lek para kiai-kiai. Lho, niki kula pangapunten sanget lek panjenengan mboten setuju kalih kula. Nggih, wong niki kula gur nyampekne ayat-ayat ingkang wonten Al-Qur'an lan mantene iki santri kabeh bisane nggih kiai, mara tuwane ya kiai, monggo masalah rizki kados sing didhawuhaken kala wau jerene manten urung patek dong babakan nyambut gawe wis to pokok ngaji sedanten bakal dicekapi dening Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Terakhir niki khusus paman kawula man khamami sumurupa sakmenika panjenengan sampun boten legan. Panjenengan sakmenika sampun gadah garwa. Panjenengan sakmenika sampun dados mantune Gus Tobron ingkang kondang kiai paling galak sak Sumatera Selatan. Tapi panjenengan boten perlu ndredeg, boten perlu gumeter. Mangertoso bilih Gus Tobron menika ugi sami-sami makhluke Gusti Allah. Sing paling penting panjenengan anggene dados mantune Gus Tobron niki saged ngurmati lan saged nderek dawuhe Gus Tobron lan niku mboten lintu kejawi ngaji. Yen ana ditakoki, "Le kowe mulai belajar nyambut gawe apa?" Jawaben kanthi teges, "Kula sagete namung ngaji, Pak." Lek ditakoki malih, "Le mbok belajar nyapono lho, Le?" "Kula sagete namung ngaji, Pak." Bonuse ya kadang-kadang meteti manuk oleh bathi. Tapi aja lali manuke dhewe ya ngoceh. Aja sampai meteti manuk to lali karo. Lah niku nggih ingkang saged kawula aturaken kirang langkunge nyuwun agungipun pangapunten niki sakjane wong mboten mau idhah niki stand up komedi. Jelas kathah lepate wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afwu minkum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau dihaturkan terima kasih. Hadirin yang berbahagia, untuk mau'izatu hasanah yang ketiga dimohon kepada Kiai Haji Mu'arib untuk bisa memberikan mau'izah kepada kita semua. Waktu dan tempat kami persilahkan. Kiai Haji Mu'arib gondrong yang terkenang dulu. Mau? Ya. Walau kolilan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonil fujar. Bismillahil mukhtar alladzi khalaqal basar waladzi khalaqal mantan anyar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim amma ba'du.
Hadratul Muhtaram, para alim, para ulama, para kiai, tokoh adat, tokoh masyarakat yang saya hormati, kunjuk wonten ngarsa panjenenganipun Bapak Kiai Haji Tobroni dalah beserta keluarga besarnya yang saya hormati, panjenenganipun Romo Kiai Afandi, Romo Kiai Khalid Mawardi, Romo Kiai Mu'arif, Romo Kiai Dimyati, Romo Yai yang lain. Hadir panjenenganipun Bapak Wakil Bupati, sebentar lagi Bapak Bupati sudah meluncur ke arah kita yang saya hormati. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, calon-calon penghuni surga, amin. Pada hari ini kula ketiban sampur untuk menyampaikan pengujub manten, karena tausiah tadi sudah banyak disampaikan, tapi kula dibagai dan request daripada konco-konco Pak Kiai Tobroni, waktunya hanya 5 menit dan alhamdulillah saya sudah terbiasa ceramah 1 menit. Untuk itu monggo bareng-bareng ceramah 5 menit ini kita awali dengan membaca sholawat bersama. Sallallahu alaihi semuanya, sallallahu alaihi, sallallahu alaihi wasallam. Masyiral hadirin yang berbahagia, diaturaken yang disampaikan oleh Bapak Kiai Qaid tadi. Dia ceramah, saya masih perjalanan di Sukaraja, tapi saya sudah dengar ceramahnya. Beliau mengatakan bahwa manten itu kudu akur. Nah, akur ini kalau di dalam kembar mayang, makanya kalau orang Jawa mantenan mesti enten kembar mayang. Kembar itu artinya podo, mayang itu artinya tresno. Jadi manten suami istri harus saling mencintai, itu digambarkan Nun Sewu. Yang pertama niku di atas sendiri niku enten buah yang namanya jeruk. Jeruk niku artinya jer dijejer, ruk niku ben rukun. Jadi suami istri harus jejen berukun. Kalau suami istri enggak jejer jelas enggak rukun. Nomor loro teng kembar mayang niku enten dhuwure janur bentuke manuk, yang satu janur bentuke uler. Lah sing janur bentuk manuk niku lambange wong lanang. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Wong lanang niku kudu iso dadi pendikane wong wadon, dadi bentuke manuk. Manuk niku artine ya manuk. Wong lanang kudu duwe manuk, dalam arti manuk niku sing miber golek pangan, golek rejeki. Lah wong wedok niku dadi uler. Ular niku melaku kloget-kloget, jangan dipandang ular kecilnya, tapi nyun sewu ibu-ibu itu melaku mburi, melaku ngarep, melaku sumur, melaku dapur, niku kalau diperpanjangkan dawane koyok melaku mriki Martopuro. Kok wong wedok ora gelem kluget-kluget, manuk teng dhuwur siap nudul. Ular. Teng sore napa niku manuk ada buah nanas. Nanas niku Pak Tobron artinya nanas niku bahasa Arab nasun. Artinya nasun itu manusia. Maksudnya ngeten Pak Tobron nih. Sampean menungso, mantune ya menungso. Lah krana menungso niku mantu niku menungso, gek mantu niku awale lek manten nyar senengane turu kuwi ya aja mbok rasani, sebab lek diaras rasani namanya manusia niku gampang krungu, gampang rasa. Pak Tobroni punya kucing cilik kuru. Akhirnya Pak Tobroni ngomong, jabang bayi kucing iki pirang-pirangane bulan ning kene kok pagah kuru wae. Lah ngoten niku mantune iso krasa. Karena apa? Krana manungsa. Besan menungso, semuanya menungso. Bahkan yang hadir niku juga menungso. Menungso niku kudu dihormati, menungso niku kudu dipakani, kudu diombeni. Sipate menungso niku nyun sewu. Lek wis luwe niku ya mumet, lek wis luwe niku ya bingung. Apa meneh krungu ceramah niku suwi nggih malah bingung. Lah sing ceramah niku ya menungso. Menungso niku lek kon ceramah suwi-suwi gak dibayar, ku ya mumet. Lah niku jenenge menungso.
Makanya hadirin dan pemirsa Indosiar yang saya muliakan, nas menungso. Terus di bawahnya jeruk niku enten apel. Apel niku artinya hadir. Wong lanang wong harus selalu hadir tengene wong wedok tengene bojo. Lek wong lanang megawene sampai 3 bulan gak balik, sing wedok gak tau diapeli, nyuwun sewu lek bojomu diapeli wong liya. Allahumma. Lah krana ra sing lanang gak tau apel niku wau. Terus ngesore apel niku wonten napa niku? Ora usah dawa-dawa anggur-anggur. Bar apel niku enten niku lho. Timun. Timun niku bukan jeneng timun ngoten tok. Lek wong Arab timun niku jenenge ta'imun. Ta'imun niku artine panganan. Makane lek sampean teng Arab tuku timun gak ngerti tapi ta'imun. Kok lek wis tuku diwehi halal mung ngoten niku tok. Jadi ta'imun niku artinya apa? Laki-laki harus selalu memberikan ta'imun, harus selalu memberikan aneka warna makanan, aneka warna kesenangan. Lek wong wedok niku kesenengane macam-macam. Ampun diberikan makanan, sego, segala macam cukup, tapi harus diberikan ta'imun. Dongkolo wong wedok niku, Dik, apa Mas? Kowe njaluk apa? Kula njaluk apa pamane? Pamane njaluk HP, ya wis tukokne HP. Kok wis ketok mrengut takone nang apa, Dek? Anu pengen teng City Mall, gawa teng City Mall. Kiai Tobron iki memang kelihatannya kiai yang saklek, kiai yang tasawuf, tapi sobone ya mall, Bu. Tapi sabone nggih mall apa? Untuk menyenangkan istri. Namung sebagai langkah ta'imun niku lho, ta'amun, memberikan makanan. Terus bar ta'imun ngesor dhewe Pak Tobroni, Bu Nyai, ngesor dhewe mesti enten salah. Salah niku artinya ngunduh salah, mohon salah, memaafkan. Jadi sing wedok ngomong, Mas nyun sewu pinten-pinten kesalahan kula, alhamdulillah Pak Bupati wis teko. Terus selamat datang kami ucapkan kepada Bapak Bupati Oko Timur Haji Lolona. Terus sing wedok yang ngomong, Mas kula nyuwun ampun kesalahan kula, sing lanang nyuwun ampun kesalahan kula. Salah satu di antara mereka sepodon jaluk salah-salahan, ngapura-ngapuroan, akhirnya baru tercipta rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Amin. Allahumma amin. Terakhir saya tutup, uang rumah tangga harus selalu nyun sewu Mas mantani cinta semane? Mas Hamami, suami istri jenengan kudu selalu damel HP Nokia. Nokia itu artinya nolong kerepotan istri apapun bentuk Terus ngangge kartu Telkomsel, telaten kompak selalu. Sing wedok nganggo kartu Indosat, injeksikan doa setiap saat. Kalau suami istri wis Telkomsel, Indosat dan sebagainya, insya Allah tercipta rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Santen parupat klopo, cekap semanten atur kawula, daun timun, daun selasih, matur nuwun dan terima kasih. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad. Semuanya sallallahu alaihi sallallahu ala sallallahu alaihi. Hadirin yang berbahagia, demikian tadi mau'idhatul hasanah yang disampaikan oleh Kiai Haji Mu'arif. Sebelum acara dilanjutkan, dimohon kepada teman-teman musik Gambus Mozaik dari Palembang untuk bisa menghibur kami semua. Untuk menghibur beliau Bapak Bupati Oko Timur, Bapak Haji Lanasadin ST. Enggak ya? Oh ya.
Baik, kembali lagi kami akan persembahkan lagu-lagu Gambus. Sebuah lagu permintaan dari tuan rumah Sugaro. لسان التابي بالنكون لسان الدامي بالنقام وأنا وفوق
Baik, kami persembahkan sebuah lagu khusus buat kedua mempelai yang berbahagia hari ini, sebuah lagu pengantin baru. Sungguh senangnya pengantin baru, malam pertama, oh malu-malu. Sungguh senangnya pengantin baru, malam pertama, oh malu-malu. Malam kedua padamkan lampu, malam ketiga tak boleh tahu. Ya salam, ya salam, ya salam. Malam kedua padamkan lampu, malam ketiga tak boleh tahu. Ya salam, ya salam, ya salam. Asyiknya pengantin. Terbayang di ruang
Masih bujang kalau ini. Ya, kembali ke MC. Hadirin yang berbahagia, untuk acara yang terakhir yaitu doa sekaligus penutup, dimohon kepada beliau Romo Kiai Haji Afandi untuk memimpin doa pada acara siang hari ini. Dimohon untuk mohon diralat, ini permohonan dari Sohibul Hajat Bapak Bupati, dimohon dengan sangat untuk bisa memberikan kata sambutan, biarpun 1 menit kata beliau, ucapan selamat bahagia untuk para temanten. Mohon dengan sangat Pak Bupati. Sebelum acara doa kami mulai. Wah niki surprise niki Abah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la haula wala quwata illa billah. Yang tentu yang selalu kita patuhi bersama para al-mukarram, para alim, para ulama, Abah Yai dan Bapak Ustadz yang sempat hadir, yang saya hormati Bapak Wakil Bupati Mas Yuda dan juga seluruh jajaran pemerintah Kabupaten Oku Timur, yang saya hormati terkhusus Raja dan Ratu kita pada hari ini. Saya itu Gus Tobron, dari sana saya lihat-lihat kok pakai anting-anting di hidungnya. Indelalah, untung mantennya ini cantik, artinya memiliki hidung yang bangir sehingga bisa dipakai anting-antingnya. Ini ada 2 sepasang merpati ini yang alhamdulillah pada hari ini menjadi raja dan ratu kita, dan juga terkhusus untuk Gus Tobron beserta seluruh perangkatnya
Dan juga yang saya hormati tamu-tamu mungkin yang dari Palembang. Saya lihat kok ganteng-ganteng yang ada di sebelah sana. Dan bermata teduh, memiliki wajah yang berseri-seri. Dan juga saya lihat ada Abah Dem dari Palembang juga, dan seluruh tamu undangan yang insya Allah kita semua dapat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu dalam hal ini tidak banyak, yang sengaja khusus saya datang kemari untuk menyampaikan sebuah doa terbaik yang mana dalam mengarungi kehidupan berumah tangga saya ibaratkan sebagai pendayung dan untuk mendayung biduknya. Yang pertama, sang mempelai wanita adalah sebagai biduk atau sampannya, dan sang pria adalah sebagai pemegang dayungnya yang dapat mengarahkan biduk itu menuju pelabuhan. Pelabuhan cinta yang sangat luar biasa. Dan kita ketahui bahwasannya kalau biduk ini tadi tidak memiliki dayung yang keras, otomatis akan sulit untuk mengendalikan biduknya. Dan mudah-mudahan dalam hal ini doa kita sama agar supaya kedua mempelai kuadrat, sebab ada dua, dapat menjadi keluarga yang samadah, sakinah, mawadah, dan warohmah. Dan ini saya sampaikan untuk Bapak Camat dan seluruh perangkat desa, Pak Sugiono kalau tidak salah ya, sama Pak John, bahwasannya Bapak Gubernur nanti akan hadir secara langsung. Secara langsung kemungkinan beliau berangkat dari Palembang jam 4 jam 5 sore. Jadi bisa diperkirakan jam 8 jam 9 beliau baru masuk ke Oku Timur. Saya mohon agar tetap standby di tempat. Mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan. Lebih kurang saya mohon maaf kepada Allah, saya mohon maghfirahnya. Dan saya akhiri, ihdinas siratal mustaqim, wallahumma muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Bapak Bupati kami haturkan ribuan terima kasih. Hadirin yang berbahagia, acara selanjutnya adalah acara terakhir, doa bersama. Dimohon kepada beliau Romo Kiai Haji Apandi untuk bisa mengkhalifai doanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan tujina biha wal taqdilana biha jami'al hajat wa tuturina biha jami'al sayyi'at wa tarfa'una biha indakal darajat wa tubalina wasal ghayat min jamil khairati fil hayatil mamat. Allahumma amnun alaina bi safa'il ma'rifah wa hab lana tasihal muamalah fi ma baina wa bainaka sunnah wa rizqna sidqa tawakkul alaika wa husna dzanibik wa amnun alaina bi kulli ma yaqrubuna ilaika maqrunan bi afiyat daroy rahman rahimin. Allahumma innaka ta'lamu sirrana wa alaniyatana faqbal ma'dziratana wa ta'lamu hajatina fa'tina su'alana wa ta'lamu fa'sina waghfir lana dzunubana. Allahumma inna nas'aluka imanan basura qulubana wa yaqinan shadiqan hatta na'lama annahu la yusibana illa ma qatatalana wa raddina bima qasamtana jazal jalal ikram. Allahumma ij'alna wa ja'al auladana wa ala baitina ya Allah wa jami'il arusi ala arba'ah ya Allah min ahli ilmi wa ahli khair wa ahli tuqwa
ولا تجعلنا جاهم من الشر والضير والضلال وارزقنا وإياهم رزقا طيبا اللهم سلمنا وإياهم يا الله من جميع الأسقام والأمراض ومن آفات الدنيا اللهم أصلح لنا ديننا وسمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا وأصلح لنا آخرتنا الدنيا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة من كل شر اللهم ارزقهم يا الله ذرية طيبة يا الله من المتقين والصالحين من المتقين والصالحين من المتقين والصالحين إنك على كل شيء قدير ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا ولجميع أصحاب الواجبات علينا ولجميع أساتذتنا وسلم اللهم إنا نسألك الرضا والجنة سخطك والنار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا جنة الأبرار يا عزيز يا غفار صلى الله على خلقه سيدنا مولانا محمد النبي وعليه وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dimohon sebelum pulang ada acara makan bersama, tapi sebelum itu dimohon kepada Bapak Bupati dan para kiai untuk bisa naik ke pentas untuk foto bersama temanten. Sekali lagi mohon kepada seluruh kiai dan Bapak Bupati untuk bisa naik ke pentas foto bersama dengan temanten. Sepindah malih dumateng para yai diaturi minggah wonten pentas untuk bisa foto bersama dengan temanten. Kemudian untuk acara makan siang bersama untuk bapak-bapaknya berlokasi di Pundak Putra sebelah selatan, itu untuk ibu-ibu di dalam Mbah Nyai Pondok Putri Semonggo. Kemudian untuk sekali lagi untuk bapak-bapak bisa langsung aja makan siang bersama, tempatnya di Santri Putra itu belakang. Kemudian untuk ibu-ibu di dalam Mbah Nyai. Kemudian untuk para kiai, kemudian para pengombuyong temanten untuk bisa dahar di dalam Romo Kiai Tobroni Hanani. Oke. Ya. Kepada Bapak Wabub dimohon untuk bersama-sama, mohon maaf. Mau nyumbang lagu boleh? Nah. Sekali lagi kepada bapak-bapak tamu undangan hadirin, untuk bapak-bapaknya makan, tempat makannya di sebelah selatan atau Santri Putra. Kemudian untuk ibu-ibu bertempat di dalam mbahnya itu di Santri Putri. Kemudian dimohon dengan sangat kepada Bapak Bupati dan Wakil Bupati Oku Timur beserta para kiai, setelah foto bersama dimohon untuk bisa makan bersama di dalam Romo Kiai Tobron Hanani. Terima kasih kami haturkan kepada Bapak Bupati dan Wakil Bupati serta Bapak Ki Haji Khalid Mawardi. Dimohon sekali lagi kepada Romo Kiai untuk bisa makan bersama Bapak Bupati, Wakil Bupati Oku Timur dan para kiai untuk bisa makan bersama di dalam Romo Kiai Tobroni Hanani. Kepada konco-konco santri pengurus untuk bisa mengawal Bapak Bupati dan Wakil Bupati dan para kiai
untuk bisa makan bersama di dalam Romo Kiai Tobroni Hanani. Mohon kepada konco-konco pengurus untuk bisa mengarahkan Pak Adi, monggo Gus. Yuk. Ya, sekali lagi terima kasih Bapak Bupati telah bisa foto bersama dengan teman-teman. Hadirin yang berbahagia, mohon maaf acara ini belum saya tutup awal hingga akhir. Apabila saya menudahkan acara ada kesalahan zahiran wa batinan, mohon maaf yang sedalam-dalamnya kepada seluruh hadirin. Kepada Allah saya mohon maghfirahnya. Ila liqa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk Gawagis juga mungkin dimohon untuk bisa foto bersama manten. Bagi kiai ataupun Gawagis yang belum foto sama manten diaturi untuk bisa foto bersama manten. Monggo. Sekali lagi bagi para kiai ataupun Gawagis yang belum berfoto sama manten untuk bisa segera berfoto dengan manten. Sekali lagi untuk teman-teman pengurus bisa mengarahkan para masyayikh, para kiai untuk bisa makan bersama di dalam Yai Tobron Hanani. حباب اللي جوفنا Habis ini dimohon Zuriyah dalam Zuriyah Basu Hadi untuk bisa foto bersama dengan teman-teman. Sekali lagi dimohon kepada seluruh zuriyah Bani Suhadi untuk bisa foto bersama dengan teman-teman. Dumateng Gus Munir, Gus Mahmud, lengkuing Bapak Yai Imam Rosidi, Soho Bu Nyai Diponaturi saged putus sarengan kalih temanten Gus Rijal. Kelma
belengkuing lengkuik yang kebimbanin anti bincur. Pada kawagis yang belum berfoto dengan teman-teman diaturi untuk bisa foto. علامة الجب لا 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 تقبل كنتم كالمياس يا عمري يا حسين الباني كاليسري كنتم كالمياس يا عمري يا حسين الباني كاليسري وانت أغلى الناس في النار قلنا سوا يا عمري وانت اغلى الناس في النار قال ما سواك يا عمري Sudah balik Jumatan Kawagis yang belum berfoto sama teman-teman diaturi foto bersama teman-teman. أنا حبيبي في جنينك أنا حبيبي في جنينك أنا حبيبي في جنينك أنا حبيبي في جنينك انطلق من بوصالك يا ربي تستر علينا وانت اغلى الناس في النار قلبا سواك يا عمري ايوه سلام سلام عيونك صد يا محلاهم عيونك صد يا محلاهم
صد يا محلاهم عيونك صد يا محلاهم سرد سدي بسناهم أنت عالم يا عمري جل وسعي في جنانك وأنا حبيبي في جنانك إن طلب مني صالح يا ربي تذكر علينا Sekali lagi B1269 untuk maju karena mobil belakangnya akan meninggalkan tempat. Sekali lagi dimohon kepada mobil bernomor B1269 untuk maju karena mobil belakangnya akan meninggalkan tempat. Terima kasih. أنا حبيبي في جنانك أنا حبيبي في جنانك وأنا حبيبي في جنانك إن طلب مني صالح يا ربي تستر علينا وانت أغنى الناس في النمر كل مسار
Baik, syukron. Terima kasih buat Gus yang sudah menyumbangkan sebuah lagu. Mbak mau nyanyi? Mau nyanyi? Apa? Request. Mau foto. Barakallah. Anak nggak bisa bahasa Inggrisnya, nggak bisa. Ron Lili, baik. Baik, sebuah lagu Ron Lili, permintaan. Ajak pengantinnya berdana ya, joget ya. Ya, joget. واخت عيني خليني اقول النهاجي ياسمين عيني غنيلي شوية شوية غنيلي خد عيني غنيلي شوية شوية غنيلي وخد عيني لفلك برب
خد عيني غنيلي شوية شوية غنيلي